Mangga. Bye.
biasa. Tapi aku wani kuning kabel, Bro. Per rusuh. Nyopo? Lah jane kabel. Sumpah aku kenaane lho mlereh ning kene kok yo. Makane nganggo sendal. Njaluk sendale, Mbah. Sepatu selep anyar Pak Sujarmin tadi, Mbah. Iki ora ngene Pak Sujarmin. Ngene sapa? Prias. Lah tapi lak dituku. Tapi sedino. Sewa. Sewa. Nggih, Pak Sujarmin. Nggih. Sujarmin. Su. Su. Sugih piyantunipun. Jar. Jajar sumanding kalih garwanipun Butumini. Min. Minta nugrahani Gusti mugi adicara samangke lumampahkan dilancar. Amin. Butumini. Tu. Tu lodo kanggo putra lan mantune. Mi. Mi ayam mi rebus mi. Kowe ketek gur ngamakne panganan to, Mas. Mi guna kangge keluargane. Min. Min sapa? Walah ngawur masa tumi min. Ni. Ni ya. Niate niate becik siang samangi ngrawuhaken para tamu undangan sedaya kanya sing napa ingkang dados wigatos ing wit sedene menika ngantos salaminipun. Ingkang saaturan menika nandangi sengkolah nggih nyoga kriyan, nggih nyoga kriyan. Amin. Mugi langgeng sami. Dukun. Dukun mantan. Dukun cabul. Kalau pinter jadi kakong. Lah aku lagi nopo to lolo, aku lo S2. Apa kui? Lolo. Sarjana sing dua orang ke sekolah ya? SD, SMP, tadi mung teko S. Lah kui titelku luar biasa. Apa mas? IR Gareng MSI. Wah. Insinyur? Insinyur sopo sing ngomong insinyur. Siapa? IR Gareng MSI. Ini rumah gareng masih cicilan. Isi kredit. Saben-saben makan itu. Awas! Tujukan ke kotak, mungkin ada titipan Bu, sakit keng kula. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Ngelingono, naliko, zaman ke
Nyapa dalu-dalu wah lagi-lagi nek kuwi ngawur. Sumpah wis modal minta cekel modal dhewe kok ya. Ku sampean iku ora sopan ngono lho. Urung oleh dene kok. Ya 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 ya. Wis kadung mbok potel. Mboten bersalah lho Pak. Gedang. Kadung mbok potel kok. Tak cekel langsung pelu dhewe. Kesanging dalune lho Mas ya. Heeh. Heeh. Nggih. Modal ki ambak namung tak cekel ngono lho. Tak cekel langsung ngene. Pelok to. Iya. Ngawur wae ngrusaki tatanan. Ayo Arimbi. Nyanyi Arimbi. Heeh. Kangen ya, Dik ya. Leres, Mas. Pitung sasi lawase gonku ngenteni. Mong sliramu tak asih. Senang kulang dia masih, masih.
rampung, wis rampung. Sumpah lara banget iki dokterku rada. Tenan to, Mas. Enggak dhewe. Alhamdulillah ya, Dik ya. Nggih, alhamdulillah, Mas. Iki gayeng tenan campursarine ya ringkes. Sound systeme ya gandem arempus mah audio. Wis iki ayo nyanyi dhewe-dhewe wae ya. Iya, hidup tanpa MC. Wani. Wani. Ayo Pak, Pak Win mawon sing Kang MC. Nggih Pak Win nggih. Mangke nyuwun tulung. Lagi suarane ngene iki ndah sambele asin marang diku engkang rino wengi dadi didukung dengan Sony siapa Mas iki mau Mas? Hah? Misfa Audio. Oh. Siapa? Oh, maju titik. Iya. Maju. Iya. Wis, wis. Pripun, Pak? Nyedak mrene. Nggih. Gale isi.
Lah nggih monggo to disenggaki. Pun ngeteh napa pun ngopi. Lah nggih lek diunjuk teh monggo. Ngrasane bakso napa rames? Saentene. Oh saentene ditone kabeh lho iki. Opor. Opor-opor. Oh. Lah iki opor-opor blarak. Sugeng rawuh Mas Nur. Niki penyanyi ini nusul keblasuk. La ilaha illallah. Oh nggih. Keblasuk, keblasuk tekan di Mas Nur. Sinten to Mas? Rafiando. Wah, iki asistene mlebu Mas. Nggih. Monggo. Sekiranya takane anggenipun lenggah. Pak. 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 Oh nggih. Jenengan nggih kepala ngaspal. Pripun? Eh? Eh? Ya Pak, jenengan nggih Pak to, senes Bu nggih. Sinten Om? Om nggih. Om. Om Mas. Oh nggih. Mas sinten? Mas Gudel. Oh, anake kebo. Nyanyi mriki Mas Gudel. Mboten saged-sagete napa Mas Gudel? Tayub. Oh. Nggih. Eh? Gupak masalah. Pol. Lah nggih, kebo gupak. Nggih. Monggo tindak mriki. Nggih. Napa jenengan kali jenengan berdua? Eh, piye Mas? Mboten. Oh, mboten nggih, ampun. Sajakane kok medeni kumise. Nggih. Oh mboten wantun. Pripun kok mboten wantun? Oh. Lah wong nyanyi kok disambi ngomong lagi mboten napa-napa. Nggih. Ya wis lek ra kenek, aku dhewe wae. Nggih. Sekecakane lho Pak Teh. Nggih, pun telas. Oh dereng lah nggih. Diwet-wet Pak kan suwe ngene. Nggih. Rena Oh.
Alon-alon. Alon-alon yo Mas. Mek celuwakut ngono bayaku. Yakin garjeng tetepangan kalih Pak Sinten. Onje kalih Pak Sinten iki. Pak Bendot. Pak Bendot. Nggih. Daleme pundi? Alah ora tak gowo, Mbak. Lah rumah sawo kok becet. Lagi aku jejoko ta Mbak aku. Oh napa nggih? Iya jejoko, ora kuwe loro. Rambut kuwe loro jejoko Mbak aku. Berarti pundi Mas? Pundi Mas? Pundi Pak? Pundi? Oke, aku gak nek dipau. Mas. Aku irung ora di anak kok dipau. Are nyauri kapan aku ngepek mbokmu? Iya Mas. Om Bapak iki kapan aku ngepek mbokmu? Aku kapan arek ngepek mbok iki? Terus dhe anak sampeyan iki aku. Ayo dilanjut. Nalikani. Kumpul uang ayu-ayu aku mesti ngono mesti aku. Mesti ngono kuwi aku. Lah kok iso ya Mas? Iso. Sebabnya nyetrum amri ya Mbak ya. Enak setrume kok. Oh iki mungkin mike nek setrume ya. Kang Bendot iki berarti tegangan tinggi ya. Bahaya. Makanya aku gak cedak-cedak iki tegangan tinggi. Jarak sekilan Mbak, jarak sekilan. Heeh. Jarak sekilan saka udel kuwi. Oh. Mesti tegangan tinggi, mesti. Tenang aku. Aduh iki. Nek aku capek gelem nyetrum, nek aku ngadae wedi aku, wedi nyetrum. Ora Mbak janji ora pas. Jarake karo udel kuwi ora nek sekilane ora apa-apa. Piye iki dilanjut apa? Nggih, lanjut Mas.
Se. Ayo dilanjut. Sono juga untuk para lengga bapak ibu tamu dan ngasih tayo langkung-langkung dimantang keluar bagi ngingga menggugati luwe becek. Oh,
campur sari kesegi TV Production, TV Event Organization. Mereka melayani sound system, dekorasi, terap, tenda, elektronik dan juga campur sari. Selirammu eling